Minyak entek, yang goreng. Tuku sik Tumbas. Mbak. Tuku lengok minyak ana ta? Ano, sing pirang? Sing 2 liter. Piro, Mbak? 2 liter, Iya. 45. Gak 40 ta? 40 iku teko ndi? Kulake gak oleh sakmono. Dek kono 40, Mbak. Mosok kene 45. Rasamu pasar ta mau nyang-nyang iku. Aku gak nggawa, Mbak, mek 40. Lah anjene regane sakmono. Ya wis, gak sida, Mbak, wis. Tak tuku kono ya, aku lek ngono. Kulake sakmono kok diinyang ae. Gak tuku lak ya wis. Tuku ndek kono mang 40 nang kene. Tekan di lift. Tuku minyak iki lho, Mbak. Aku mang tuku ndek kono lho. Ndek iki lho. 45 ndek kono ae lho. 40. Mun mang tak nyang gare gak oleh kulakane sakmono jarene. Makanya gak kena kono wingi silit-silit dan Rono. Oh iya, makanya iki larang berarti ya. Ya wis Mbak, ya sak goreng aku, Mbak.